Cengki. Wey, jo, was, lo, ayo, hey, was, hey, ah, yo, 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 la, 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 hey, la, was, yeah, hey, yeah, lo, lo, lo. Ayo ger, waspada deh ger, ayo, do, ayo, ye, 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 ah, do, do, ye, ah, eh, hea, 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 do, la, wase, ye, ah. Ayo ger, sing hati-hati waspada ke ger, ayo. Weh, yeah, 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 lo, ayo, wah, yes, ya, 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 ya. Ayo toh, ayo toh, lah awas, yo, no, ya awas awas, yo, ayo, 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 rame rame, bersama Wahyu Turangga Muda, ayo, ayo, tenake, was. Yo, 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 Dunyere ayo. Ayo. Awas, awas, awas. Ye a. Yo. Ye ye a. Waduh. Waduh. Nabrak, nabrak. Alon to ger alon. Yo. Piye to Mak De, Mak De. Lali karo dalane. Ayo, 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 ayo. Ayo, Mas Bet, Bet. Alah, alah. Urung wis kepleset kowe iki. Sik. Wong urung-urung wis kepleset. Sik, Cak, sik, Bil. Aja kesusu ta kowe. Beh, urung siap kowe Mang Mas Amit. Heeh. Baleni nang, baleni. Baleni, baleni. Baleni. Baleni Mas Galung, baleni. Aja sampe ora. Ye. Yo. Ayo, ayo. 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 Wah, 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 wah. Eh, ayo. Awas. Lo, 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 lo. Ayo, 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 ditok nih, ditok nih. Ayo, ayo. Tendangnya diangkat. Hei, hei, was, hei. Oh no. Yo, yo, ayo. Ye, ye, ayo. Ye, ye, ye. Ayo. Piye to. Ayo, nyabut gae. Saya tenanan. Ye, ah, yo, yo. Mati su anak ayo. Ye, ah.
lo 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 peh lah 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 hop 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 sik hop sik orang ini latihannya dia ini latihannya tung engko lek wis teko tengah kendangnya diangkat ngono lho diangkat kendangnya angkatin kok Mas Galung teko tengah kendang dia ini koyo ngono to dia heeh dia ini yo ben kakean anu ketoke wayahe sok mekar kowe ketoke heeh ketoke yo kuwi malah rodok kolor ngono to lho ngono kuwi mang lho tung teko tengah kendangnya diangkat teko tengah masuk ya yo wis heeh yo baleni nek yo baleni ayo neng di kono mang kecekur sumuran ayo to ayo aja ngono tung tung lah iya lah se mlebu sik ngono just suwi-suwi ning jero ayo piye to iki sik kendange wis bener lah gong karo kenong ki yo melu melu dadi yo ditabuh bareng ngono lho ditabuh bareng di bareng yo tarak kula mek kendang tok bareng-bareng yo ditabuh bareng lho ayo metu met ayo iki kudune gara-gara meng aku macak pocong lek tabuhane maksud e iki wis iki rasa nyalane panjak emang dasare kuwi PO wis mundur yo wase ayo lo was ayo awas yo lo yeah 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 ayo yeah, ayo yeah lo what ayo waya esok dagone kloro rame suarane pating kemroso aduh senange sedulur tani bebarengan podo nandur pari sengengen nyunar wetan bernai manu ingojek rame suarane patin jeruit rame katine katon nasri donyo saisine yeah yo ya yo was thank you.
Wahyu Turoko Budo.
Yo, ayo ger. Ayo lah, Met. Ayo lah, Met. Hahaha. Mati maju di sini, warah, Met. Hahaha. Ya, iki, Bima, Ger. Ayo. Ayo, iki sing bojone tak sepuluh lungo, ya. Kuat sama orang ini. Hahaha. Ayo, Mar. Hato, bos pak le ya. Ayo lo, wah, ayo Bim, wah, lawan dengan si Komar. Lala, kurang siap. Ayo, yo. Yo tu mandang angem rang angem rang. Gelir singalotra. Dan diri sang rasusu. Cuo yang dua cuo satrio. Bok nyisih nyapa. Ngono ki mbok nyisih aja ning kono kuwi. Kancane tandang gawe kok. Nyisih rono ora ya iso kowe iki kok iso. Rono. Nyisih rono. Yak-yakan atune. Ora gelem perangan ngrusuhi. Ayo lanjut. Ayo ayo. Eh. Wah. Yen duwe jiwa watak satriya maju rene. Giliramu kapan to, Mit? Giliramu. Kok panggandeg keme awakmu? Ayo, Po. Piye po? Wayahmu lho, Met. Met, wayahmu, Met. Wayah sapa? Terus giliramu kapan? Gitu. Oh. Oh, setoe. Sik. Aku mengene mikir gak oleh
lo sangke semangate. Anak kue. Kok sumu? Orang ni lo, ayat tuntunnya ompong. Aja kakek mangan coklat ya. Nah, ompong to, ompong tenan to. Ya yo. Dah, wes. Dah kulo perangan kulo. Kancane malik-malik keringetan. Di sido bro iki. Yo sido. Sido. Ayo Met. Yo. Wase. Loh. Wong perangan kok bisik-bisik iki piye iki? Eh. Beki nyapo lho cah loro iki. Nyapo? Nyapo neh. Ora aku karo cepuk iki. Apa jenenge? Nyapo. Lek lambunge ngono iki teringat sesuatu. Sesuatu tentang apa iki? Koyok ning gol ngono lho, Pak. Ora ning ngono iki ben ketok misterius. Ngono lho. Ketok mistis. Mistis apa wong rupaku kaya medhi ngene ya malah medeni iki lho. Ngene lho, ngene lho. Ngene. Heeh, oke, ya sing apik ya. Pak Basoka ngene ya. Heeh. Sok ben pasang masku lho ya. Ayo. Alah. Ah, ngene ya. Yo perangan, yo Mas, ndange. Wabil iku. Lon. Cah cilik lho sampe ngerti. Piye? Cepuk keringete ambune koyo solar. Iya. Ketok 170 taun yo ngono kuwi lho.
Bali udah adis rene. Aku ku nembang lho. Nguyo. Tak siram lah kok tak kira banyu solar. Jos, do perang mriki. Iki diwe backson neh ora bentuk mistis. Heeh. Enggak usah. Ya. Gendangan elo ya. Yo. Yo Mas, gendangnya Mas. Yo. Wes. Yang ini emang aku percaya lek bagus. Bosong ini lho. Modelnya kok bel becak malah. Lho, ra percaya delon. Lon. Kok api kok dolanan ning pasar malam lho. Lah. Masa api to, Cah? Lah suarane kok diesel ngono lho. Kok api to? Aku jalan. Memang barat bulat telak lencong ya. Wah bro, mabune telak lencong lho. Lu sih anget tau ebene. Emang kelebihanmu ono to, Pok? Kok cacahnya nek. Aku lek ngono ganteng lho, takok om. Yo, mak. Oh, modho muni elek lho. Iki bagus apane lho? Iki kebalikane asine. Bocah kuwi njogo perasaanku. Allah. Oh yo, lon. Adik-adik Mas, cepuk niki ganteng apa elek? Aku roh lek penontone nujune nang aku. Ajal. Tek ana. Adik-adik, Mas itu ganteng lomboten. Ah. Model gapura ngono. Hei, iki lho, hei. Met, iki lho. Tek ana. Aduh gemlinti lah aku. Tek ana. Nyuwun sewu Bapak Ibu, Mas Tiro menika ganteng napa elek? Bohong. Iya toh kape. Aku paham. Kamu lho. Hoha. Kok ngelek-ngelek kancane? Ini sudah terbukti. Sudah terbukti kalau Cepuk, Zeto dan Tiro sudah diakui para penonton bahwa elek. Ini terbukti bahwa saya adalah. Gimana muni? Saya terbukti bahwa saya ketek. Betul. Kepek. Kudune ra ning kene, ning komplek kono, mujang. Aku apa? Aku apa? Lu mah ndak dimarungane to penonton muni ketek. Aku mau ngapa? Rencana grau kowe iki, Bang. Kesunan yo. Aja ngono to, aku ki ning pelandaan kene iki wis kajen lho. Kowe ra ngerti to, aku ning pelandaan kene iki wis kawong. Sopo to sing ora ngerti? Sopo? Nyuwun sewu. Pepundhenku, Pak Rianto. Griyane perapatan iki ngidul. Mlebu ngetan titik. Leres napa mboten? Ah iya ta. Terus dhewe nyuwun sewu Pak Dar. Bapakipun Bu Carik griyane poncotan perapatan mriki. Leres napa mboten? Ah iya ta. Aku ki ngerti lho kabeh iki. Nyuwun sewu Bu Ani, pegawai Puskesmas Kedung Waru griyane perapatan ngeler kilen margi. Leres napa mboten? Wah, apal. Kowe kok apal kabeh? Apal wong kene iki kabeh sing maling pemean aku kok. Duh alah. Jangkrik kene kan. Waduh bangga dhewe kanca kowe iki. Bangga opo aku iki yo mek. Terus tok kuwi. Lah yo. Bisa dijulukan opo piye? Lah yo, setidake iki adewe bengi iki melu mangayu bagyo. Nderek bungah nang acarane adik. Sopo? Gadis.
Gladys. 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 Iki mangkong sepe iki to. Oh, enek kuwe tau. Wah, enek kuwe tau. Oh, iki lho adik Gladys. Wahyu iki lho. Oh, alah yo didongakne kono didongakne. Kuwi iso ora didongakne kene. Nggih. Ono didongakne sik. Dik Gladys. Muga-muga kedepane Dik Gladys tambah pinter. Amin. Amin. Ah, terus sitok-sitok kuwi yo duwe nek perwakilan. Mugi-mugi Dik Gladys dadi anak yang salehah. Amin. Wae aja koyo ngono to. Wis cangkeme koyo utuku wis maju. Malah kok tetep-tepne. Aduh. Suwi-suwi gigi. Dan untukku nggih pesan. Doa. Doakan Dik Gladys. Adik Gladys. Nah. Semoga besar kamu menjadi anak baik. Ya. Oke. Okay? Amin. Nanti wonge. Ndi? Ndi. Mungkin masih di belakang, Pak Mas Cepuk. Wah, iki Mbak Gladys iki. Waduh, iki Gladys. Waduh, sopo? Wah. Woi iki, wah, adik Gladys. Wah, iki to adik Gladys. Iki tenanan to. Iki tenanan. Ya iki lah adik Gladys iki lah. Mosok. Dadi bengi iki. Hah? Woi ngawut. Dek Gladys sih saumurane adik-adik iki. Lho, itu iki to? Makane muni salah-salah. Udu iki to? Iki mae sapa to, Kak? Hah? Iki mae Arjun iki ketoke. Udu ngawur udu kuwi. Adik Gladys, dadi didongake muga-muga pinaringan sehat. Adik Gladys iki yo tas apa jenenge? Sakit. Sakit. Nembe sakit, didongake muga-muga sakwise sakit kuwi terus diparingi sehat, seger waras ngantek. Tuwo ya ta. Sak liyane kuwi, sak liyane apa? Hari ulang tahunnya adik Gladys. Yo. Bengi iki ya kuwi tasyakuran. Tasyakuran. Tasyakuran resmekne wit gedang iki alhamdulillah wis wah ngawur. Tambah ngawur nyelot bengi iki. Tasyakuran wit gedang. Ditekokne iki, Ibuke Arjun biasanya ngerti kajate apa? Sopo? Ibu Arjun iki. Ndi Ibuke Arjun? Iki lho sing bloneng-bloneng koyo iki lho kucing anggora iki lho. Sakuran apa? Ulang tahun. Ulang tahun nih. Ayo. Ini. Ayo. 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 Enggak maksudnya Ibu E Arjune yo paling awal iki isin met, makane ditakoni. Kan yo isin. Oh isin. Cecel tekok iki, tekok sitoke. Sitoke ngerti ora sitoke? Wah, aku lek kuwi dredeg aku. Nah, tak warai ngene lho, dolan tak tutorial nakon cawe dok. Awal. Yu. Lah menyelok apa? Yu. Kok yu iki padane cuyu kowe kowe. Basa anune lho, basa lawase ngono lho, Mah. Yo dipadakne sing sing susuwit ngono lho. Mah. Mah, mamah gedang. Kok mama gedang, mah? Nah, ini, mah? Mas, anu, Pak Ipan milih jerit ya? Sama jerengi ngono. Jereng. Mah, sini mah. Se. Ndak ngene iki etok-etok. Ngene iki ketoke nyekel tenan. Asline iki mek numpang lho. Lek disawang lho nyon sewu, niki ketok nyekel tenan. Tapi lek disawang lho, asline hooh aku arep jimuk ali-aline lho. Lah. Layak profesional maling yang tenan lek ngene. Ngene lho, Mah. Mah, ngene lho, Mah. Wes. Cek gedhe. Iya. Waca. Sik to aja macam-macam lho. Kau mah wedi ngono lho. Wong wong ayu. Hei.
Tutup boleh aku nyanyi lho kan. Sopo sing nyanyi? Lah kowe mah. Lho aku mek nyelok wong ayu. Beh. Nah, sama nih Mas. Spiro spiro sono. Ih, gelangmu model anyar to ngene iki. Apa tas dilap kowe? Hah? GPS apa kita tas dilap kowe. Nek DB gitu. Wong wong ayu. Iki Pak Ipan iki ngono lho, Pak Ipan iki karo aku ngono lho. Sepiro? Sik, paling ngene, paling sak menit to, Mit. Yo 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 lali sik tos. Serloke keliru. Mbok dene kuwi iki ndelok mbok dene. Kok malah kok jak nyanyi. He wong ayu. Emang gue mau sama lo? Gue lo maunya sama ini? Oh iya iya, terus ya. Asik, Wahyu Turangga Muda, Basoka Professional Audio. Gak usah gak sih. Senajan malah kayak orang dilepen lah main dengan sih biasa. Jadi ki ekspresi ki yo oleh neng yo kudu. Iya boh. Iki parahnya apa kalau ki? Ora ora iki meng mek apa jenenge caca ki gemes karo awakmu ngono lho. Heeh ngono. Paling mat mergo ganteng to. Nah. Ora omong kowe iki. Mbak Eben untuk... Sama nih ya Pak Ipang ya? Ayo. Ayo pukul. Pak Galung. Oh. Pak Niko. Yeah. Langsung. Langsung.